Aja melang tumani nah ragane pribadi ning salirambu. Loncok. Wis pada siap kabeh para prajurit. Sing mau. Wis pada siap. Wis siap banget sing mau. Durung teka suryane kono ya. Durung metu wae. Ngenteni sing duwe butik. Iya bener. Bibi Yuyun, Ayah Salva, Ibu Sabrang sareng bos ayam potong majikan tua lagi tuku Surya. Sareng Ayah Siwa, bos tahu dua putra. Abeh para kadang bil garan, ayo ke dagen pribadi nisun. Mumpung sepine jagat, nisun bakal mancing lan oyak-oyak. Ning sejerone padepokan kraton bakal kebondol bersama pusaka kang keagungane wong tembiang sari. Majikan aja meneng tumani naraganing sira sama bener-bener estu kesaktian pribadi ning salira bakal teuji kemampuan kang isun. Boneka ning lang-langane raja keburan ning penggoyangan yang warak pribadi ning sira bakal tegedhek lawan isun ladalah gedhagan isun gedhagan isun yen sira mampu. Aduh sungguh di luar dugaan ada rasa tepak dada rasa bangga. Ayo, kopi para padang minang edan aja menang tumanina tipadina syira lat hala sungguh di luar dugaan kostum sing tak nggo salah. Salah nganggo seragam dadi balik maning. Iya deke kita yuk dinung wae ayo saudara balang ayalah aja meneng tumani nah pribadi ning sira reyang ngomong bae sing mau ora mandek-bandek. Isun bakal rubahkan wujud rubah wujud ya isun reyang sing mau yang mau edal. Atraksi itu dah cute. Wih, seragamnya salah mengguk. Aduh, libat maning, Pak. Aduh. Wih, selepan dicap. Rea ngecaprak, Pak, si mau. Ayo, ditapui, Pak, terus. Buat saya durung dadi. Jelas maning, makrit. Barang anu sendiri, Pak. Nongkon ini pada bubar. Bukir, kok. Bukan mungkin ini pada lara beye kan? Karena obat isun adol obat lara beye kan? Nah. Saudara balang yang orang konfirmasi. Ayo. Oleh. Aduh. Rasa ngos-ngosan pribadi isun. Ayo, san, jangan pribadi di sun. Hei, lagi apa? Kecaprak dewek lagi, kak. Aduh, atraksi yang reyang. Kayak bong edan temenan. Yeah.
Aduh kaburan temen waya atraksi nang. Tangane tukel iki. Aduh. Baleng kon go seragam kuwi metune seragam sejet. Lah metune. Aduh. Kok bali gedhok kaya kono nang. Aduh. Nang. Nyun, Cak. Pripun? Iki ora sebaene. Apa sih? Majikan kini sejero neng kamar durung disuguhi nak. Oh, durung ana suguhan nek. Durung sama sekali. Dadi pengene priwe senang e. Pengen dibayar rokok samsu rong bungkus. Iya, apa maning? Berase setang. Ayam jago lanang siji. Iya. Bokat ning kene langka ayam jagone iya, ditebas mawon ya, Cok. Oh, oli ditebasku. Ditebas kelawan duit sing warnane abang. Iya, pirang lembar? Rong lembar bae. Oh, ya, majikan. Majikan 200 kita dan ndeleng aplikasi. Mama sabrang, mama sabrang, mama sabrang, mama sabrang sayang.
Ya di sampai sindrene Bumbu kasih ke kubon Bos tahu dua putra Ser Agur, acara demi acara telah tuntas dan berlalu dengan mudah sekalian. Akhir kata, bila begitu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.